bumi gonjang ganjing langit klop-klop lara genjang ing alus resang bawain gandrung sabarang kadulur woke remoya mayas balawor Buta Pandhawa nata kagi wisaya Indriyaksa sora maruta Bawana gana margana samyana warayan Tumandang nyambut gawe ya para buta klek banaspati ketabrak bocah ngompol ning karo Yaksa sang gambaran angkara murba siung bawa rambut gede mangap apa kedirisi abang beranak gambar kono iko bentar nyambur iso jangka apa nanti letak kolo palu
maling oh laretane tuleting goto dayaku mayung sun Injih menika para pamirsa saking rencang-rencang Gedruk GWSM kepareng ngaturaken pamentasan menika sampun ketinggal kawis tinggal menika wajah-wajahipun saking rencang-rencang Gedruk GWSM bersama Mas Nemo kalian rencang-rencang. Injih menika fan-fanipun Mas Nemo kiritan rencang menika statusipun Mas Nemo wajahipun Mas Yo. Injih. Ya, iki inti-intine sing dikarepke Pak Joki ngene. Piye, Mas? Mau nalikane nggo topeng buta iki ketok medeni. Medeni. Mbasan dibuka ketok cute unyu-unyu. Unyuk-unyuk. Ya, kaya sing ngebas ki. Kaya sing ngebas Bang Rudi. Iya. Heeh. Iki umure gek selikur. Selikur. Iya. Gek lucu-lucune. Lucu-lucune rung ketok gigike. Nek tukang base mancen sok weling karo aku. Kopi, Mas. Nek iso mbok burine penyanyine ngono. Heeh. Embuh alasane le nopo ki? Ya, iki Alhamdulillah GWSM ngantos babak ketiga luar biasa penonton semakin ramai, semakin memadati. Iki koyone ada 5.000 penonton total Pak Jo. Iki real Mas Jo. Iki jajal real bebarengan angger podo akur tunggal sedulur. Seduluran. Ya, iki ono sing doning dhuwur ning nggon tingkat kuwi ngati-ati engko ndak ceblok tiba ngisor. Ampun lenon sih sing wonten nginggil. Dipun perhatikan keamananipun. Iki disawang ketok ngetrap Pak Jo luar biasa. Kaya stadion bal-balan ngono. Nggih. Ya, keren pokoknya. Dan juga iki pokoknya selamat untuk Dusun Ipis atas suksesnya acaranya. Di mana Merti Dusun tahun ini 2025 sangat sukses. Alhamdulillah. Lancar,
semuanya terhibur, bisa mendatangkan masa banyak, yang penting aman dan tertib. Amin. Pokoknya kita belajar banyak dari Dusun Nipis dan juga Karang Taruna Company. Ya. Company, luar biasa sekali yang sudah mengadakan acara sebesar dan semewah iki. Betul. Loh, panjenengan semuanya mis garek nonton gratis orang bayar, ojo do padu, ojo do tukaran. Leres. Ngono ya Pak Joyo. Iki ono tulisan, ya, jagalah ketertiban, hindari keributan. Tunjukkan bahwa kita adalah masyarakat yang santun dan bermartabat. Ono tulisan Mas Pak Jo, wonten ngaji menika napa? Salah arah muni bermartabak. Bermartabak, nguri-nguri budaya kanggo ngrukunake warga Mas Yoyo. Cocok Mas Yoyo Mas Yoyo. Cocok. Iya. Oh iki sing arep dhewe iki. Leres, kan maca saka mburi ora Mas Yoyo. Iya iki tak ulang-ulang. Ini nguri-nguri budaya kanggo ngrukunake warga. Memang benar Pak Jo, budaya niku bisa merukukan warga. Soalnya zaman biyen zaman penjajah kuwi warga Jawa khususnya pinter ngusir penjajah dengan cara ngadake jaranan lho. Jaranan nggih. Akhirnya Londone terpikat. Akhirnya senjatane didelehke, dijikuk, diserang go bambu runcing, akhirnya Londone kalah. Bener kuwi, yen kesenian iso ngrukunake, iso gawe Indonesia merdeka. Amin. Allahumma ya rabbal amin. Amin. Ya wis ra usah kesuwen. Nggih. Yuk Mbak Sania masih bersama Sinden Tremos Indonesia. Bunder gino-gino. Ojo lali Mbak Sania, Garuda Wisnu Satria Muda punya. Kita tampilkan satu buah lagu yang tidak asing untuk panjenengan semuanya. Joget oleh Ojo teman-teman, dipun paringi Mr. Mendem Dados.
Pokoknya sak gayang-gayangnya kanggo masyarakat dusun Ngipis dan sekitarnya. Iki sing cewek-cewek wis do terlampiaskan lewroh rambut mentul-mentul. Ketemu langsung Mas yo. Iya. Iya. Bersama Mas Dino Kinderjoy, ada Mas Nemo, Mas Lucky dan juga kawan-kawan. Iya. Iki sayangnya rambutnya sing ra mentul Imam karo Aloy. Ya sesuk ditul-tul iki Mas. Iya. Riza. Oke, yuk dilanjut lagi satu buah lagu kagem panjenengan semuanya. Dipun paringi Sakit Rindu.
Kepancut alias aduh ada kesawah ada Saya sore, saya gayeng, saya panas, saya sumilir mas yo. Oke ya Pak Jo ditarik loro-loro. Monggo. Sing urgent mangan dhisik. Wong mati ora
bocah urip golek duwe. Ada Mas Rian dan Mas Rizal banget grupnya Indonesia IWSN atau saya. Ayo Mas Bambang.
mokan kocatan jiwa wong prawiro yo mas mati alabu negara lo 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 lo
Jih, berkata segi para pemirsa, pamitasan saking rincang-rincang Gedruk GWSM dengan sampun katuraken dhateng para pemirsa sedaya. Dene pamitasan ingkang salajengipun minangka pamitasan ingkang